siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa basyiril ladzina amanu wa 'amilus shalihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Kullama ruziqu minha min samaratir rizqan qalu hadzal ladzi ruziqna min qablu wa hum bihi mutasyabiha wa lahum fiha azwajun mutahharatun wa hum fiha khalidun. Wa basyir lan ngabari seneng sapa sira Muhammad. Akhbir tegese ngabari sapa sira alladzina ing wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina amanu kang padha iman sapa alladzina sadaqu tegese benerake ngeyakini kulo sapa alladzina billahi kelawan Allah wa amilu lan ngamal sapa alladzina as-sholihati ing pira-pira ngamal saleh. As-sholihati ing pira-pira ngamal saleh. Minal furudi bayane pira-pira amal fardu, amal wajib, wan nawafili lan pira-pira amal sunnah. Ngawai kabar bahagia, kabar seneng anna lahum ai bi anna lahum kelawan setuhune iku tetep kedue alladzina jannatin opo pira-pira kebun yakni swarga. Ayah hada iku tegese pira-pira kebun data syajarin kang duweni wit wa masakina lan duweni pira-pira tempat tinggal. Jadi duweni panggonan piyambak. Tajri kang lumaku to kang mili min tahtiha saking ngisore jannat. Min tahtiha saking ngisore jannat ai tahta asjariha tegese ing dalem ngisore pira-pira wit-wite jannat wa usuriha lan pira-pira gedunge jannat al anharu wa pira-pira kali. Maksude al anhar ayil miyahu tegese mili apa pira-pira banyu. Dadi kali ini tetep terus sing mili apa banyune. Cuma banyune manggone fiha ing dalem al anhar, fiha ing dalem kali. Wan nahru utawi kali iku al maudhi'u panggonan alladzi kang yajri kang mili fihi ing dalem alladzi al ma'u wa banyu li'anna al ma'a krana setuhune banyu iku yanharu iku ngedhuk utawa melubangi apa banyu hu ing kali ayah firu tegese ngedhuk apa banyu hu ing kali. Wa isnadul jaryi utawi nyandarake mili ilaihi marang kali majasun iku majas. Jadi nyebut kali mili iku dikatakan sebagai apa? Majas. Bener hakikat soalnya sing mili tetep apa? Banyu nggih. Padha sampeyan ngomong menek klopo sing sampeyan perek tetep apa? Wite nggih. Ora mungkin klopone sampeyan enek nggih. Iku atraksi tapi apa? Nggih iki kaitane karo orang-orang yang di situ tergolong orang-orang apik nggih. Dadi keistimewaane Quran, maziyai Quran, keunggulane Quran kuwi seringkali nyebutno bar perkara apik nerangno perkara elek utawa swalike bar nerangno perkara elek kemudian nerangno perkara sing apik. Mulane Quran kuwi cara dawuh sebagian ulama disebut al-mathani. Al-mathani kuwi gandeng-gandeng. Nyebutno gandeng-gandeng. Dadi nek bar elek ya apik, nek bar apik apa?
elek nggih. Wingi nerangno di antara tanda-tandane wong elek kuwi yaiku wong sing ning kono nentang kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kemudian cawisane mlebu neraka, sifatin neraka mesti waquduwan naswal hijarah nggih. Lah saiki nerangno golongane wong apik-apik. Artinya Quran itu demokratis nggih. Dadi ngowahi opsi sampean sedaya, ngowahi pilihan sedaya tergantung sampean milih golongan apik utawa milih golongan elek. Sing pertama kaitane karo wabasyir nggih. Wabasyir iki Allah Subhanahu wa taala dawuhi Kanjeng Nabi. Dadi Kanjeng Nabi nek perintahno kon ngowahi kabar bahagia, kabar nyenengno. Karena memang salah satu tugas seorang nabi itu adalah basyiro, wong sing ngowahi kabar bahagia. Mulane ning Al-Qur'an disebutno inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira. Jadi aku ngutus liramu Muhammad siji tugase yaiku dadi saksi. Dadi somben sampeyan kuwi sing mikseni Kanjeng Nabi. Pada saat para nabi-nabi sebelum kita itu dilanjrat, dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala, itu kemudian yang menyaksikan, yang menjadi saksi adalah kita. Mulane umat Kanjeng Nabi itu ummatun marhumah, umat sing entuk rahmate pangeran, ummatun mardiyah, umat sing entuk ridhone Allah Subhanahu wa taala. Ketika umat-umat Nabi Nuh, ini yang dalam riwayat hadis dalam riwayat hadis, ketika umat-umatnya Nabi Nuh itu ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala, sebenarnya ono utusan sing dakwah ning nggonanmu napa durung? Kemudian umat-umat Nabi Nuh mereka mengingkari. Jadi yo jawab ini bodoh nih. Jadi sekelas pangeran mau bodoh nih, sekelas pangeran mau bodoh nih. Ya jawabane umat Nabi Nuh ora ono wong sing dakwah ning nggonanku. Padahal di situ ada Nabi Nuh. Kemudian Nabi Nuh ya laporan kepada Allah Subhanahu wa taala, aku wis dakwah. Tapi yang namanya dalam pengadilan, pengadilan Allah Subhanahu wa taala tetap kudu ono saksi. Sehingga Nabi Nuh itu dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menghadirkan saksi. Untuk menghadirkan apa? Saksi. Dan anehnya Nabi Nuh itu menghadirkan saksi. Saksinya itu justru umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan Kanjeng Nabi ini, tapi justru umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyekseni bahwa Nabi Nuh memang benar-benar wis dakwah ning gone kaumi, ternyata kaum Nabi Nuh komplain. Bagaimana mungkin ada kaum sing ora ngonangi zamanku, ora ngonangi zamane kita, kok iso dadi seksi memberatkan kita? Mbok piye-piyeno umat Kanjeng Nabi iku ora ngonangi umat Nabi Nuh. Tapi aneh umat Kanjeng Nabi justru menjadi saksi yang membela Nabi Nuh, memberatkan kaum Nabi Nuh. Itu spontan umat Kanjeng Nabi Muhammad menjawab, bener aku iku ora ngonangi zamanmu, aku ora ngonangi sampeyan, tapi nabiku kuwi nerangno sampeyan. Jadi iki barokahe nerangno nggih. Lah sampeyan tak terangno iki barokah tenan iki. Jadi barokahe Kanjeng Nabi Muhammad nerangno umat Nabi Nuh kaya ngene. Itu ternyata dijadikan sebagai hujah, dadi dalil, dadi penguat nanti yang akan membela Nabi Nuh. Jadi mbok piye-piye Nabi Nuh somben itu nanti ternyata butuh saksi, dan saksinya adalah umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita kudu seneng betapa Nabi kita benar-benar mopeni. Ya. Itu yang pertama, gitu. Jadi tugas Kanjeng Nabi yang pertama adalah syahidan. Nggih. Iki ora bahasa syahid to niki ya. Syahidan yo sing itu kali mikseni. Sing kedua, ya syahidan wa mubasyira. Nabi ku kudu ana sisi-sisi ngowahi kabar seneng. Dadi kok jowo nyusahno terus mengintimidasi terus boten nggih. Dadi kudu apa? Nyenengno. Mulane berulang kali Kanjeng Nabi niku ngowahi kabar bahagia dumateng umate, ugi dumateng para sahabat. Wonten sahabat-sahabat niku dipun sebut kalian Kanjeng Nabi tek wae kabar bahagia Kanjeng Nabi mlebu swarga. Bahkan ana sebagian sahabat itu tek dongakno mlebu swarga. Lah nek sing dongakno Kanjeng Nabi wis mesti mlebu mlebune. Nek sampean tak dongakno aku, iya nek terima.
Kira-kira paling ditolak. Dan contoh kayak gini kan. Wonten sahabatnya Kanjeng Nabi niku asmanipun Anas bin Malik. Anas bin Malik itu sealit diutus kalian ibuke kon nglayani Kanjeng Nabi. Nggih, kon nglayani Kanjeng Nabi. Lah karena memang Anas bin Malik itu nglayani Kanjeng Nabi sekitar 9 tahun lebih, karena nglayani Kanjeng Nabi ngantos Kanjeng Nabi kapundhut. Nggih, jadi sekitar 9 tahun lebih. Niku ternyata Anas bin Malik tek dongakno kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma aksir malahu wa waladahu wa adkhilhul jannah. Ya Allah, mugi jenengan niku ngatake bondone Anas, ngatake anake Anas, ugi jenengan nglebetake Anas teng swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Iki ajaran Kanjeng Nabi, nggih, ajaran Kanjeng Nabi. Dadi Kanjeng Nabi itu real. Ketika Kanjeng Nabi ndongakno Anas, muga-muga anake akeh. Tapi bukan hanya dalam urusan anak tok sing ndongakno akeh, tapi dalam urusan harta juga muga-muga apa? Akeh. Ojo kok ndongakno muga-muga bocah iku anake akeh, tapi ora tau ndongakno duwite akeh. Kok piye-piye anake butuh pangan, butuh jajan. Iki rile Kanjeng Nabi, ketika Kanjeng Nabi ndongakno Anas, muga-muga anake akeh. Itu ternyata Kanjeng Nabi yo ndongakno muga-muga duwite ya akeh. Sampai salah siji riwayat nyeritakno anake Anas iku jumlahe 100 likur. Anake durung itu putune. Padahal Anas kuwi termasuk sahabat Kanjeng Nabi sing akeh putune. Lagi anake mawon 100 likur itu durung mantune. Durung apa? Mantune durung putune. Wah keluarga besar tenanan lho kira-kira. Dadi 100 selikur. Iku lagi anak itu. Jadi anak yo akeh, duite akeh. Ngono isih tek dongano Kanjeng Nabi wa adkhilul jannah. Muga-muga jenengan nglebetake Anas teng surga. Sampai sahabat Anas saking pedene nggih, saking pedene, aku wis nyekseni donga lorone Kanjeng Nabi. Yaiku akeh dhuwit, sing nomor loro yaiku akeh lah aku arep nunggu dongane Kanjeng Nabi tek sembadani sukses ning gone akhirat yaiku rupane mlebu apa? Swarga. Dadi Kanjeng Nabi yo tau nggih, dadi oleh kabar bahagia yo tau. Wonten malih di antaranipun iki tek sebutno wonten teng salah setunggalipun hadis wonten sahabat sedasa utawa terkenal di kalangan ulama dengan istilah al-asra al-mubasysyaruna bil jannah. Sahabat 10 sing tek wae kabar bahagia saka Kanjeng Nabi mlebu swarga. Di antarane yaiku Abu Bakar fil jannah, wa Umar fil jannah, wa Utsman fil jannah. Sampai sedoso. Itu dalam satu hadis disebut Kanjeng Nabi. Mulai terkenal al-asra al-mubasysyaruna bil jannah, ana wong 10 sing ning kono pancen cawisane swarga. Dadi wong model-model ngene iki ora mungkin tek hisab. Ya langsung mlebu swarga. Nek sing tek hisab kan ora jelas bar kita iki wajib tek hisab. Ora kok sunah, wajib tek hisab. Nek beliau kaya Abu Bakar, Sayyidina Umar iku ora usah tek hisab. Ya, ora usah apa? Tek hisab. Wonten malih kados Sayyidatuna Khadijah. Niku piyantun ingkang sampun tek sukane kabar bahagia kalian Kanjeng Nabi mlebu napa? Swarga. Kados malih Sayyidah Fatimah Zahra, ya, Sayyidatuna Fatimah Zahra. Niku piyantun sing jelas mlebu swarga. Ketika Kanjeng Nabi mau meninggal, iku Sayyidatuna Fatimah itu tangisan. Ya, gara-gara ditinggal apa? Arep ditinggal bapak. Tapi ketika Sayyidatuna Fatimah itu tek bisiki Kanjeng Nabi, keluargaku sing paling dhisik nyusul aku ya awakmu. Ya, keluargaku sing paling dhisik nyusul aku ya apa? Iku langsung malah guyu. Sampai Sayyidah Aisyah yang pada saat itu nenggone daleme piyambak karena men Kanjeng Nabi gerai nenggone daleme Sayyidah Aisyah. Iku Sayyidah Aisyah itu sampai penasaran. Wong mau tangisan kaya ngono, saiki kok guyu kaya ngono. Akhirnya Sayyidah Fatimah dipanggil Sayyidah Aisyah. Jenengan tek bisi napa? Sayyidatuna Fatimah ya langsung matur mawon nggih. Dadi aku nangis mau gara-gara Kanjeng Nabi arep ninggal. Tapi kula langsung tebisi kalian Kanjeng Nabi, keluarga sing paling dhisik nyusul Kanjeng Nabi yakni kapundhut yaiku aku. Mulane aku seneng.
Nek awakmu tewe kabar kematian kan susah tenan. 3 bulan sampean mati lho jare. Susah kenapa? Lah soalnya ora jaminan mlebu apa? Swarga. Kira-kira potensinya mlebu neraka gitu. Jadi saya tambah tema dan masih banyak ya sahabat-sahabat yang memang di situ dikasih kabar bahagia oleh Rasulullah mlebu swarga. Lerek sampean-sampean mungkin secara khusus boten. Secara khusus boten. Tapi sebenarnya kita itu bisa ya, bisa masuk dalam beberapa kategori. Ya, masuk dalam beberapa kategori kelompok di mana kelompok itu tik jamin Allah Subhanahu wa taala, tik jamin Rasulullah mlebu swarga. Di antaranipun nggih, di antaranipun. Pangeran ngendikano innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Sesungguhnya Allah itu seneng karo wong sing tobat. Juga Allah Subhanahu wa taala seneng karo wong-wong sing ning kono sesuci. Nggih. Dadi seneng karo wong-wong sing tobat, ya seneng karo wong-wong sing apa? Sesuci. Artinya kalau ada orang atau kelompok kok nek kono wis senengi Allah Subhanahu wa taala, iku jaminane wis mesti swarga. Karena tidak mungkin masuk neraka. Karena bertentangan. Neraka itu adalah simbol di mana murkane Allah ning kono. Bagaimana mungkin ono makhluk, ono kelompok tek senengi pangeran, entuk ridhone pangeran, kok panggonane ning gone tempat yang menjadi simbol gendune Allah Subhanahu wa taala. Mulane wong kuwi nek tobat, bener-bener tobat, taubatan nasuhan nek cara bahasane Al-Qur'an. Kemudian wong-wong sing kulo sregep sesuci iku cawisan mesti apa? Swarga. Soale angsal mahabbah, angsal seneng saking Allah Subhanahu wa taala. Di antaranipun Kanjeng Nabi ngendikano, ini sering saya sampaikan nggih, yaitu ketika pada saat seorang muadzin sedang adzan, sampean posisine mboten muadzin, hanya sebagai seorang pendengar, itu silakan sampean jawabi. Nggih. Samantunipun sampean jawabi terus donga Allahumma rabbadi da'wati tammah wassalatil qaimah. Iku nek cara Kanjeng Nabi halat lau syafaati, orang itu berhak mendapatkan syafaat. Karena jelas nggih. Sampeyan donga Allahumma rabbadi da'wati tammah. Iku kan donga Kanjeng Nabi. Ati sayyidana Muhammadanil wasilata wal fadilah. Iku donga Kanjeng Nabi. Lah ya sampai ndonga Kanjeng Nabi, bagaimana mungkin jenengan mboten angsal syafaatipun Kanjeng Nabi. Sampai ning gone ya tempat-tempat ngamal nggih, mizanul amal, tempat timbangan amal. Iku sampai Kanjeng Nabi ku nunggu umate. Sampai kaya ngono. Dadi ngopeni umate ora mau ning gone donya tok, ning gone akhirat lho. Umate hisab penceng-penceng ini kita hisab niku ditunggu. Kira-kira nek amale iku apik, sing unggul kok ngamal apike, ya langsung nganggo amale piyambak. Nggih, nganggo amale piyambak. Tapi nek umat Kanjeng Nabi kok ternyata sing unggul iku ternyata ngamal eleke, saya akan memperlihatkan syafaat saya. Niku dawuhe Kanjeng Nabi. Dadi umat tek hisab Kanjeng Nabi nunggu. Dadi aman-aman wae. Dadi kudu kasih Kanjeng Nabi nggih, dadi ngowahi kabar apa? Kabar bahagia. Tapi Kanjeng Nabi ya wa nadhira mubasysyiran wa nadhira, ngowahi kabar sing niku medeni. Soale wong ku nek wae seneng-seneng tok, engko malah akhire keblanjur ya. Biasane kan ngono kan. Bocah kok tek lulu terus, yo alamat ya. Alamat. Ya sekali-kali ya ditutuki barang ngono ya. Dadi Kanjeng Nabi fungsine ya mubasysyiran sebagai wong sing ngowahi kabar bahagia, tapi ya kadang ngowahi kabar apa? Susah ya. Sing kedua nggih, iki sampeyan titeni mawon teng Al-Qur'an, karena iki sing ngendikane Al-Qur'an, nek sing ngendikane Al-Qur'an iku mesti senenge. Sing tek wae kabar bahagia Kanjeng Nabi alladzina amanu. Iku sing pertama, sifat pertama, yaiku wong sing ning kono iman. Saya yakin sampeyan kabeh tetep iman. Meskipun imannya ya di tingkat bawah lah, gak apa-apa, yang penting apa? Iman. Karena nek delok kita-kita piyambak, iku nek nganggo kastane, nganggo levele kaya Abu Bakar, kaya Sayyidina Umar, iku angel nututine. Mau Sayyidina Abu Bakar nisbate duweni duit 1 miliar, ana seruan ayo iki ana perang butuh dana banyak, 1 miliar tek gowo kabeh.
Lah kira-kira nek ono takmir masjid ngumumno, masjid iki butuh dana akeh. Duitnya sampean 10 juta lho. Wah, 100.000 wis paling apik lagi. Iki ora ngendek fakta. Ora iki aku mau cerita tadi nek ndelok levelnya Abu Bakar, Sayyidina Umar ku abot nggih, abot. Mulane kadang sing tak gawe pengaruh-pengaruh mati itu diantarane wonten hadis la yadkhulun nar man kana fi qalbihi misqalu habbatin min khardalin minal iman. Ora mungkin wong sing ning kono atine ana rasa iman. Meskipun sak gedene wiji sawi. Kemudian mlebu neraka ora mungkin. Selama ning gone atine kita iku ana iman, meskipun kecil apapun, iku tetep cawisane apa? Swarga. Jadi ini sebagai bisyarah kabar bahagia kanggo wong-wong sing iman. Jadi maca hadis sing model-model ngene iki wae. Nek model-model kepada Abu Bakar ku abot, Sayyidina Umar ku abot, Sayyidina Utsman ngomong itu sudah miliaran. Sekali Kanjeng Nabi itu ngumumno langsung miliaran metu. Lagi itu ben miliaran ora tau nyawang ora tau ya. Lampun utang miliaran jutaan mungkin tau kan. Tapi duitnya dhewe ora utangan, hasil mergawe dhewe miliaran kita kok ngawel ya. Jadi sifat pertama alladzina aman. Sing kedua wa amilus sholihat, yaiku ngamal saleh. Aja mu iman tok. Mbok piye-piye no iman panggonane ning ati, kudu teketokno. Nek cara bahasane sebagian ulama sing jenenge seneng kudu ana tandane. Nggih, mosok seneng-seneng tok ngomong-ngomong tok ora modal blas kan ya saru. La alladzina amanu ana imane tapi juga direfleksikan yaiku teketokno dengan amal saleh. Lah amal saleh ning kene tafsiri kalian Imam Suyuti minal furudi wa nawafil. Ana ibadah-ibadah sing wajib, ana ibadah-ibadah sing sunnah. Nggih. Dadi ngene nggih. Dadi ana salat wajib ya ana, salat sunah ya ana. Poso padha ngono, ana poso Ramadan hukumnya wajib, ana poso sunah Senin Kamis dan seterusnya. Ana haji wajib tapi ya ana haji apa? Sunah. Ana zakat tapi ya ana sedekah. Dan seterusnya nggih. Dadi ngene nggih, iki kaitane karo ngamal saleh. Ngamal saleh sekecil apapun pesene As-Sayyid Zainal Abidin, aja gemang remeh amal apik meskipun itu cilik. Kenapa kok aja remeh? Karena kita tidak tahu. Jangan-jangan pada saat kita itu ngamal soleh meskipun itu kecil, ternyata Allah Subhanahu Wa Taala meletakkan ridhonya di situ. Jadi itu sampai ngeremeh. Entah amal soleh itu kita sendiri yang melakukan ataupun orang lain yang melakukan. Amal soleh kok ono kalane wajib. Sing wajib itu kudu sampean lakoni. Ya, kudu sampean lakoni. Karena apa? Di antara derita yang dialami oleh orang-orang kafir yang pada akhirnya menjadi penduduk neraka, itu ada sebuah pertanyaan, masalah kakum fi saqar. Kenapa awakmu kok mlebu ning neraka saqar? Mereka menjawab, lam naku minal musholli. Karena kami tidak tergolong orang-orang yang menjalankan sholat. Wis hati-hati ya. Pokoknya agar sing wajib sampean lakoni, sing sunnah sampean lakoni monggo, ora sampean lakoni apa? Monggo. Sing penting wajib-wajib dhisik. Keranten pancen sahabate Kanjeng Nabi kuwi macam-macam. Nggih, mulane aku nek sinau kaitane karo sahabate Kanjeng Nabi iku seru. Serunya dalam artian sahabate Kanjeng Nabi iku sifatnya macam-macam. Ono sahabate Kanjeng Nabi sowan ning gone Kanjeng Nabi, sowan ning gone Kanjeng Nabi matur. Nggih, matur. Salat sing wajib niku napa mawon? Disebutno kalian Kanjeng Nabi. Wonten ingkang lentu, wonten. Terus poso sing wajib napa? Dijelasno kalian Kanjeng Nabi. Nggih pun Kanjeng Nabi kula nek nglakoni sing wajib-wajib tok. Ternyata komentar Kanjeng Nabi, orang itu termasuk orang yang ahli jannah. Padahal hanya melakukan ibadah-ibadah apa? Wajib. Repote kita sing wajib ora pate kita perhatekno. Nggih. Lah sampeyan nek pengen ngamal sunnah nggih monggo,
keranten sahabat Kanjeng Nabi ku yo nglakoni ngamal sunah. Kados satu contoh diantarane Sayyidina Utsman bin Affan. Sayyidina Utsman bin Affan itu nate sholat namung setunggal rakaat Qur'ane khatam. Saking keramate. Aku ora duwe model niku. Aku pernah jajal. Ya, pernah jajal sholat witir nyekel Quran tak waca ning sholat. Ya. Iku ora kuat sak juz sikilku wis pegel. Langsung tak seleno Quran, langsung aku rukuk. Cepet-cepetan dan bar. Sikilku wis kemeng. Lah yang ngono Kanjeng Nabi sukune sampai apa? Iku banget suwene. Lah kita kenapa nek pas sikile pegel kok krasa? Pancen durung pati iso menikmati salat. Sampai rasa bayang nggih, Kanjeng Nabi kok yo kuat. Sukune sampai apa, nglakoni salat atau apa dilaksanakan. Karena sudah bisa menikmati salat. Lah kita itu enggak kuat lama gara-gara kita ya tidak bisa menikmati apa? Menikmati salat. Jadi Kanjeng Nabi nate ya salat ngantos sukune aboh ngantos sukune bengkak. Sayyidina Utsman sak rakaat khatam Quran. Nggih wonten. Wonten malih diantarane Sayyidina Ibnu Umar, nggih. Putrane Abdullah bin Umar iku piyambake nggadahi pembantu. Nggih, nggadahi pembantu. Dadi piyambake iku wong nek dalu kalian pembantune niku sering tangkret. Iki wis mlebu sahur napa dereng. Nek jawabe pembantune kok durung mlebu wayah sahur, beliau nglakoni salat terus. Nggih. Beliau nglakoni salat terus. Salat dalu. Engko nek pembantune kok wis ngomong, sakniki pun sahur. Dadi nek wis manjing sahur, Ibnu Umar ora nglakoni salat, tapi maos istighfar sak kata-katae kalian durung. Niku Ibnu Umar. Dadi nek durung wayahe sahur, piyambake nglakoni salat terus. Ora kok turu terus mboten nggih. Salat terus. Engko nek wayahe mlebu wektune sahur, piyambake nembe apa? Maos istighfar, nembe apa? Durung. Iku sifatnya sahabat yo semodel ini. Dadi nglakoni salat sunah sampai koyo ngakeh-akeh. Tapi yo sahabat Kanjeng Nabi iku yo ora nglakoni ibadah-ibadah sunah. Mulane nek kita ndelok karakter sahabat-sahabat Kanjeng Nabi itu al-munafasah fil khairat. Jadi berlomba-lomba dalam kebaikan. Ya, berlomba-lomba dalam apa? Kebaikan. Nek ning gone Al-Qur'an disebutno wa fi dzalika falyatanafasil mutanafisun. Mestinya dalam hal-hal yang seperti ini orang itu berlomba-lomba. Bukan kok dalam urusan duniawi tok sing berlomba-lomba, tapi dalam urusan ibadah, dalam urusan kebaikan hendaknya Allah berlomba-lomba. Wonten komunitas fuqara fi zamani Rasulillah. Jadi kelompok fuqara, kelompok masakin ning gone zamane Kanjeng Nabi wis ana. Ya itu wajar lah. Jadi wong fakir kumpul wong fakir padha curhate kan ya wajar lah itu. Jadi mulai biyen kuwi sono maksudnya. Dadi sampeyan ora usah ngerasa teman-teman. Wong sugih kumpul karo wong sugih ya. Bahasa kemajuan negara itu ya sudah wajar. Mulai zaman biyen wis ono. Lah ada kelompok fuqara, kelompok orang-orang fakir. Suwane dari Kanjeng Nabi, gara-gara mereka cemburu wong sugih kuwi iso sedekah. Jadi beliau matur ting gone Kanjeng Nabi, dzaba ahlu dusuri bil ujur yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu. Orang-orang kaya itu mereka berangkat dengan membawa beberapa pahala. Mereka mampu sholat seperti kami sholat. Jadi sholatnya podo. Wa yasumuna kama nasumu. Mereka juga bisa berpuasa seperti halnya kami apa? Puasa. Zaman akhir kamu sing fakir poso, sing sugih yo ora poso. Nek zaman Kanjeng Nabi boten, sing sugih tetep poso, nyanyi wong fakir. Cuma kehebatannya orang-orang kaya, ternyata mereka waya tasaddaqu. Mereka mampu bersedekah, kami tidak. Lah jenenge wong fakir apa sing sedekahane opo? Nggih, mau duit yo ora duwe, mangan wae kaya wae. Apa meneh zamane Kanjeng Nabi. Nggih. Jadi mereka orang-orang yang kaya bisa bersedekah, sedangkan kami tidak bisa kok bersedekah. Itu dilaporkan dengan Kanjeng Nabi. Curhatnya langsung dengan Kanjeng Nabi.
Akhirnya ada rumus dari Kanjeng Nabi, yaitu inna bikulli tasbihatin shadaqatan wa kulli tahmidatin shadaqatan wa kulli takbiratin shadaqatan. Setiap kamu membaca tasbih itu juga sedekah. Setiap kamu membaca tahmid alhamdulillah juga sedekah. Setiap kamu membaca takbir itu juga termasuk apa? Sedekah. Sampai ada hadis yang secara sahih, secara jelas mengatakan kullu ma'rufin sedekah. Setiap sesuatu yang positif, yang baik itu adalah wujud apa? Sedekah. Kanjeng Nabi menjawab seperti itu supaya memberikan peluang kepada orang-orang fakir. Sebenarnya yang sedekah itu bukan orang kaya saja. Kita yang fakir itu juga bisa apa? Sedekah. Jadi mentalnya itu sedekah. Orang nompo sedekah gitu. Leng-leng. Saiki gak sing fakir yo nompo sedekah, sing sugih ora gengkeri. Wae bansos ya melu nadong dan seterusnya. Mentalnya sahabat ora kaya ngono. Jadi ketika orang-orang kaya itu bisa bersedekah, iso ngowahi, orang-orang fakir itu cemburu. Terus kira zaman akhir sembong sampur aduh. Gitu itu banyak lah ya. Jadi wa amil sholihat, banyak peluang amal soleh ya. Jadi ono sing al-furud, ono sing an-nawafil. Lah kadang ya, kadang wali-wali ini Allah Subhanahu wa taala iku dadi wali barokah ibadah sunnah, boten ibadah wajib. Ibadah sunnah. Ngantos disebutake wonten ing salah setunggalipun hadis wala yazalu abdi yatanafalu hatta uhibbahu. Ada hambaku itu senantiasa melakukan ibadah-ibadah sunnah sampai pada akhirnya aku mencintai dia, yakni Allah Subhanahu wa taala seneng ninggone kawula sing nglakoni apa? Ibadah sunnah. Wa idza kuntu ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi. Nek aku wis seneng kawulaku, aku akan menjadi pendengarnya. Jadi hamba-hamba ini Allah Subhanahu wa taala sing sregep nglakoni ibadah-ibadah sunnah terus tek senengi Allah Subhanahu wa taala. Iku biasanya pendengarannya cukup. Dadi arep ngrungu maksiat iku segatel dhisik. Yo ono wali-wali model niku. Nggih, di antaranipun wonten ulama niku asmanipun Imam Nawawi. Nggih, Imam Nawawi piyambake mboten nikah. Nggih. Keranten prinsipnya beliau nikah kuwi ngalang-alangi aku golek ilmu. Nggih. Nah kita kan gak beten dimaksimalno nikah iki. Ilmu donor piro Jadi beliau ketika orang nikah gara-gara punya aku nikah terputus ngomong itu. Ini kan nanti di antara keramat beliau, ya, di antara keramat beliau. Daharan kuwi nek subhat apa meneh haram. Tangane beliau, astane beliau nek arep nyekel, iku ndredeg dhisik. Ya. Sinyalnya kuat tenan ya. Dadi ngono. Dadi nek iku kok astane beliau kok ndredeg, berarti kudu nek ora subhat ya haram. Nek kita kan ora tanda-tanda ngono, haram ya kuntal. Subhat ya kuntal apa meneh halalan thayyiban ya. Sing penting enak, sing penting wetenge wareg ngono ae. Niku wae mboten nggih. Lah wong-wong model ngene iku berarti kudune termasuk wali-wali Allah. Soalnya dicoba. Dicoba. Lah itu ternyata barokah ibadah-ibadah apa? Ibadah-ibadah sunnah, bukan ibadah-ibadah wajib. Tapi ibadah wajib ya pancen kudu dilakoni nggih. Ini kan kaitannya dengan ibadah-ibadah sunnah. Terus meneh nggih. Allah Subhanahu wa taala kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku pancen gawe beberapa model dari sekian ibadah. Ono model sholat, ono model haji, ono model umrah, ono model sedekah. Bahkan senyumnya sampean nggone tangga di sampean, tangga sing lanang cah, tangga sing wedok. Kono rondo sisan pas salam to ya. Jadi sampean senyum nggone wong lanang ya termasuk ibadah dan seterusnya. Kenapa kok macamnya itu banyak sekali? Itu diantara hikmahnya. Sebenarnya itu adalah peluang bagi kita bahwa kita boleh memilih. Karena kadang gini, ono wong kuwi tipikale kon nglakoni salat ku rasa-rasa. Ya ono ngene. Musolate rasa-rasa kok nek mbok jamaah. Ya, Jumatan ora kepeksa jamaah, ini paling ora jamaah kok ya. Ya. Dadi paham ya? Dadi ono wong tipikale pancen kon nglakoni salat rasa-rasa. Tapi kalau sedekah nggih, amal sosial semangat. Artinya ada peluang
melalui amal sosial, melalui sedekah, melalui bantuan, tapi tidak lewat jalur apa? Sholat. Lah iya nek wong fakir itu sampean wajib lo haji itu kan juga repot. Wong gawe mangane kangelan apa pokok daftar haji. Iku utang bank bar kuwi terus omahe teh sita. Dadi ono sing model kaya haji. Silakan sampean lewat jalur haji. Kok piye-piyeno al hajjul mabrur laisal jazaa'u ilal jannah. Haji sing mabrur cawisane mesti apa? Swarga. Nggih. Wonten kaitane karo umroh. Al umratu ilal umroh kafaratun lima bainahuma. Antara umroh yang pertama dengan umroh yang kedua itu minangka kafarah penglebur dosa sing terjadi di antara dua umroh. Tahun ini sampai umroh, tahun ngarep umroh meneh. Dan dosa di antara dua umroh tersebut dilebur Allah Subhanahu wa taala. Tapi sapa wong sing kuat umroh? Sing suka-suka kuat, sing fikir-fikir iki. Nyawa ngono umroh seneng melu seneng. Melu seneng. Engko titip donga aku muga-muga iso rono. Jalure piye? Wong kerja ora gelem, fikir wis pitung keturunan. Tapi enggak Kanjeng Nabi ngomong kabar bahagia bukan hanya sebatas umroh toh. Bahkan dalam urusan Jumat, al-Jumat ilal Jumat kafaratun lima bainahuma. Sampai ngelakoni sholat Jumat pertama, kalau sholat Jumat berikutnya itu juga sebagai penglebur. Artinya untuk penglebur penghapus dosa itu tidak harus dilaksanakan di Mekah. Sampai ini bisa ngelakoni sholat Jumat. Repotnya nek kandhani pas khotbah lho, turu kabeh. Kandhani tenan martura to. Apa itu seneni wis tua-tua. Jadi itu kesempatannya dan masih banyak yang lainnya. Masih banyak yang lainnya. Ya, jadi kaitannya ibadah sunnah sak monoake iku gawe pilihan sampean. Milih sing diterserah. Koyok panganan ning gone meja ternyata ono sono iwak laut, ono tempe dan seterusnya. Silakan jenengan sing milih. Mulane swarga kuwi pintune macam-macam. Ana pintu sing jenenge Ar-Royan. Pintu Ar-Royan kuwi khusus kanggo wong sing ahli poso. Kita ora ahli poso. Mau Ramadan umpama ora wajib kowe ora poso. Umpama ora wajib. Mau kadang wajib tetep tinggal kok. Gara-gara wis enom jarene. Poso wajib ada wong tuwa-tuwa. Mbok sapa? Sing kesindir udah mulai. Doang. Wah, jadi ana sing model ngene kok ya. Semua kita ono sing tertuduh ya. Wes kayak tadi karo ibadah-ibadah sunnah ya. Dadi ana Ar-Royan iku pintu khusus kanggo wong sing poso. Ono iku babus sedekah. Pintu sedekah iku khusus kanggo wong sing ahli sedekah. Iku yo ono pintune babus salat. Pintu kanggo wong sing sregep salat. Sampai Abu Yazid Muhammad ngendikano ono babu duha. Pintu khusus kanggo wong sing sregep salat duha. Ya terserah sampai milih sing ndi. Sing jelas aja sampai milih pintu neraka. Wa amilus sholihat ya. Jadi ada dua sifat yang harus kita penuhi nek pengen untuk bisyarah kabar bahagia saka Kanjeng Nabi, yaitu siji kudu iman, loro kudu ono amal saleh. Ya. Lah kabar bahagia rupane annalahum jannatin, yaitu mereka berhak untuk neraka. Untuk apa? Untuk swarga. Berhak untuk swarga. Dadi ngene nggih. Di antara sifat jaise Allah iku wong taat lebokno ning gone neraka iku oleh. Sampean mulai cilik sampai kapundhut sregep salat. Umpama pangeran lebokno sampean ning gone neraka iku boten napa-napa, boten masalah. Paham ya? Begitu pula sebaliknya. Ana wong kuwi maksiat mulai lahir sampai mati. Nggih. Iku Allah Subhanahu wa taala umpama nglebokno wong ahli maksiat ning gone swarga iku ya ora masalah. Karena itu semuanya adalah hak Allah Subhanahu wa taala. Yang perlu kita yakini adalah kita masuk ning gone surganipun Allah Subhanahu wa taala iku murni anugerah Allah. Bukan berdasarkan amal kita. Meskipun iman itu wajib kita lakukan, amal soleh
harus kita lakukan, tetapi kita masuk ning gone surganipun Allah Subhanahu wa taala iku murni anugerah Allah. Dan akidah ini, ajaran ini lebih menguntungkan kita. Kenapa lebih menguntungkan? Karena gini, umpama sampeyan mlebu swarga iku gara-gara amale sampeyan. Amal apike sampeyan, apike sampeyan terbatas. Sampeyan umur semisal sampai 20 tahun utawa 70 tahun. Umpama sampeyan ngamal apik mulai cilik, berarti kan cuma 60 tahun. Itu saja durung kecampuran sing maksiat-maksiat ngene iku. Nggih, sing kecampuran-kecampuran ya. Nggih. Lah ya umpama kita mlebu swarga berkat amal soleh kita, amal apik kita, mesti kenikmatan surga kuwi terbatas. Tapi gara-gara kita mlebu swarga iku murni anugerah Allah, kenikmatan swarga iku luas kanggo kita. Sak senengmu. Bahkan tek terangno ning gone salah setunggalipun hadis, wong lanang siji, nggih, wong lanang siji iku tiap dina tek pijeti bidadari, ana sing bagian dhuwur, ana sing bagian ngisor. Ngono karo nyanyi-nyanyi. Suarane genah. Nggih. Aja sampean bayangno penyanyi ning donya mboten nggih. Itu swarga di antarane kenikmatan iki. Lah itu lebih menguntungkan kita. Mulane biyen ana waline Allah Subhanahu wa taala iku njaluk ning pangeran. Njaluk ning pangeran, njaluk aku mlebu swarga berdasarkan amalku, ora berdasarkan anugerah jenengan. Akhirnya dipenuhi. Bareng tek penuhi, tek bandingno ngamal soleh karo kenikmatan swarga banget gak imbangi. Akhirnya seorang wali itu mengakui lebih nyaman, lebih nikmat kita masuk surga karena anugerah Allah dibanding amal kita sendiri. Tapi yang perlu kita pahami, dengan amal soleh itu sebagai tanda bahwa kita itu calon ahli surga. Orang kemudian terus orang amal soleh, tetap ngamal soleh, tetap iman, karena itu adalah beberapa tanda di mana kita itu untuk karcis, mlebu apa? Mlebu surga. Jadi anna lahum jannatin, sing pertama yaitu dia berhak mendapatkan surga. Sifatnya swarga tajri min tahtiyal anhar. Ngisore wite, ngisore gedunge ning kono mengalir air. Intine ngene iki. Pokoke kenikmatan-kenikmatan swarga iku terangno oleh para ulama. Bayangane sampeyan kaya apa wae iku tetep tidak akan bisa menggambarkan kenikmatan surga persis. Ini adalah gambaran-gambaran secara global. Pokoke ning gone swarga iku ning nggone ngisore wite, ning gone ngisore gedunge ana banyu mili. Piye bentuke wis sempurna. Wis ngono wae. Mulane cara Kanjeng Nabi ngowahi rumus, kenikmatan surga itu adalah mala ainun ra'at wala udunun sami'at wala khatara ala qalbil basar. Kenikmatan surga itu adalah sebuah kenikmatan yang matanya siapapun nggak pernah melihat. Sampean melihat pemandangan yang seindah apapun, itu tetap tidak sebanding dengan surga. Yang kedua, kriterianya, sifatnya kenikmatan surga adalah wala udunun sami'at. Telinga kita tidak pernah mendengar. Artinya dari informasi antara satu orang dengan orang yang lain, tetap nengono nggak pernah mendengar. Yang terakhir wala khatara ala qalbil basar, dan tidak pernah tersirat dalam hatinya siapapun. Jadi bayangan sampean tentang kenikmatan surga seperti ini, itu nanti ketika sampean ning surga itu beda jauh dengan bayangan sampean. Intine bayangan sampean ya iku keliru kabeh. Ya pokoknya ini gambaran secara umum tajri min tahtihal. Kullama ruziku ing dalem semangsane den paringi rezeki sapa alladzina amanu minha saking jannatin aikut imu tegese den paringi dahar kono sapa alladzina amanu min tilkal jannati saking mengkono-mengkono kebun min samarotin saking buah rizqon khali dadi rezeki. Qalu padha ngendika padha ngucap sapa alladzina amanu
hadzal ladzi rusikna min qabl. Hadza utawi iki rizki iku alladzi rizki ai mislumati kese sepadane perkara rusikna kang den paringi rizki sapa ingsun min qablu saking sadurunge hadza. Ai qablau tegese ing dalem sadurunge hadza fil jannati ing dalem kebun. Litasyabuhi thimariha krana padhone pira-pira buahe jannah. Biqarinati wa utubi kelawan korenah kelawan tondo rupane wa utubi mutasyabiha. Wa utulan den paringi sapa alladzina amanu bi kelawan rizki aijiu tegese den tekani kulo sapa alladzina amanu bi rizki kelawan rizki mutasyabihan hale padha-padha. Yusbihu nyerupani apa ba'du sebagiane rizki ba'dan ing sebagian kang liya launan apane wernane wayah talifulan beda-beda tokman apane rasane. Kenikmatan yang selanjutnya adalah kaitannya dengan buah-buahan. Nggih, jadi buah-buahan ning gone swarga iku mirip-mirip. Nggih, mirip-mirip. Tetapi rasane dhewe-dhewe. Nggih, rasane dhewe-dhewe. Dadi yo padha apele. Nggih, padha apele, padha anggure, padha jeruke. Tapi antara satu dengan yang lainnya iku padha secara fisik, nggih. Padha secara fisik, tapi rasane dhewe-dhewe. Mulane pantes nek ahlul jannah komplain. Kullama ruziku minha min samaratir rizqan jawabane alladzina amanu hadzal ladzi ruzikna min qablu wa utubi mutasyabiha. Iki harus sing mau tik wae aku neh. Iku gara-gara buahe padha, tapi rasane apa? Beda. Nggih, mulane wong iki kudu ngicipi dhisik, aja kok komentar dhisik. Ya. Sampeyan sing sugih kemudian ngomentari wong fakir, sampeyan kudu sabar. Kadang kita pasti uji fakir ora iso sabar ya. Dadi kadang ngrasakne ku ya penting ngono lho ya. Sampeyan gampang syukur, ya sugih. Ya komentari wong fakir ngono ya. Dadi kadang wong kudu apa? Ngrasakno. Mulane saking hebatnya Kanjeng Nabi bolak-balik tak terangno nggih. Dadi Kanjeng Nabi apa komplain gak iso. Ketika Kanjeng Nabi menjelaskan wong tuwa nek tinggal mati anake isih cilik-cilik telu utawa loro iku cawisane mbok piye-piye nang swarga. Dadi semisal ki umpama ana wong duweni anak loro ninggal isih cilik durung balik. Anak iki mbok piye nang somben iku dadi simpenane wong tuwa. Mulane wong tuwa itu mesti ya masuk swarga. Karena anak yang belum balik kok sampun meninggal, itu cawisane semangun swarga. Selama wong tuane iman, meskipun dosane wis ning gone dalan-dalan dosa, tetep kok cangking anake mlebu ning gone apa? Sampai anak kuwi tek dawuhi kalian malaikat, tek oprai lah cara wong Jawa, tek oprai kok mlebu swarga. Ternyata anak itu mboten kersa. Aku mau metu aku sing ngene neraka. Lah di antara sikap fadhole Allah anugerah Allah nek ana wong komplain sing model ngene ku sing penduduk neraka tek entasno tek jak ning gone apa swarga ora kok sing swarga tek cemplungno neraka sisan boten nggih iku sifate menungso tek wae sithik ora gelem kene neh biasane kan pengira gak koyo ngono pengira gak koyo dadi nek ana wong tuwa duwe anak bisa cilik loro utawa kok ninggal iku cawisane wong tuwa mesti mergo apa. Ketika Kanjeng Nabi ngendikane kaya ngono, ora ono sing komplain. Wong kok piye-piye Kanjeng Nabi tau gadhahi putra kapundhut selesai. Ketika Kanjeng Nabi menjelaskan ana wa kafilul yatim kahata ini, aku karo wong sing nanggung anak yatim, iku kahata ini, kaya driji loro, saking pedepe. Ketika Kanjeng Nabi ngendika kaya ngono, pantes Kanjeng Nabi yo tau yatim. Kanjeng Nabi yo tau ngopeni anak yatim. Jadi Kanjeng Nabi ngendika ora iso sampeyan komplain. Nah kita masih banyak komplainan, meskipun tahu ngalami loh, saya tuh komplain. Jadi sampean ngadani wong fakir, sing sabar wae ya. Iya kamu suka, kayaknya gitu suka dia tanggungan pirang-pirang, ya uber kok sabar wae. Itu repot. Ya banyak resikonya mau kadang-kadang ya koyo.
Jadi pantas ya qalu hadzal ladzi rusimna min qablu wa di mutasyabihan. Dadi ya rasane dhisik aja komentar dhisik. Lagi di antara omongane wong-wong sing masuk swarga iku komentar dhisik tapi durung apa diicipi nggih. Lah di antara meneh buahnya tulis swarga kuwi sebagaimana keterangan para ulama, nek ana buah siji petik iku spontan langsung dadi loro. Nggih, dadi sembilan metik apel siji iku mung dadi loro. Loro iku petik bareng iku ya dadi papat. Dan seterusnya. Dadi ora apa-apa, ora entek. Tapi kenikmatan panganan iki biasane terfikir kanggo kawula-kawulane Allah sing ning gone dunyane pancen melarat. Wis melarat mangan kangelan, pikiran ora pikiran akhirat. Karena gini, kata sangat sahabat-sahabat Kanjeng Nabi sini ngono fikir. Tapi yang menjadi prioritas tujuan utama beliau itu bukan dalam urusan panganan kau ini. Piye carane posisi beliau itu menjadi al-muqarrabun. Wong-wong sing pedhek kalian Allah Subhanahu wa taala. Di antara dongane para ulama itu adalah an-nadhar ila wajhikal karim bukratan wa asila. Ya Allah, mungkin jenengan nyukani kula saged ningali wajah jenengan waktu esuk waktu apa? Sore. Karena kenikmatan mangan enak, ngombe madu, ngombe susu, dan seterusnya, itu memang ya benar itu kenikmatan. Tapi itu dibanding sekian kenikmatan surga, itu tidak begitu istimewa. Meskipun kita mengakui bahwa semuanya istimewa negeri surga, tapi tidak begitu istimewa. Sampai pengen ngerti kenikmatan yang paling tertinggi, yang pertama yaitu an-nadhar ila wajhillah. Sampai iso ningali Allah. Karena Allah makhluk-makhluk ke Allah Subhanahu wa taala iku tik paringi kenikmatan iso nyawang Allah Subhanahu wa taala. Tiap detik iso nyawang. Lha wong sing model koyo ngene iki iku wis rapate penting koyo bidadari rapate penting nggih. Mangan kurma enak, apel enak ora rapate penting. Karena ada kenikmatan yang di atasnya itu rupanya iso nyawang terus nyawang. Sing kedua, kenikmatan sing kedua yaitu murafaqatu Rasulullah. Ngancani Kanjeng Nabi. Nah, kita bahasanya kelon wae. Kelon karo bidadari mangan enak ya. Bayangane ngene iku wae. Nek sahabat wonten sahabat asmane Abdul bin Wahab apa sinten iki. Piyambak iku arep-arep kapundhut syahid. Kapundhut ning gone medan perang dalam kondisi syahid. Iki aku nek ngomong syahid ki repot dibanding orang syahid iki. Wah, salah paham. Kok nang pengen mati kudu bahasa syahid ya. Tapi piyambak itu cita-citane pengen kapundhut dalam keadaan syahid dengan medan perang. Lah ternyata benar. Dalam suatu peperangan, sakderenge peperangan itu berlanjut, Kanjeng Nabi ngumumno. Nanti ada 3 panglima. Panglima yang pertama nanti meninggal, ya. Kemudian nanti harus digantikan panglima yang kedua ini. Panglima yang kedua ini juga harus meninggal, ya. Babi pena takdir kudu mati. Setelah panglima yang kedua ini, nanti panglima harus dijabat oleh ini. Jadi 3 orang itu sudah ditentukan oleh Kanjeng Nabi. Nek wis ditentukan oleh Kanjeng Nabi, sahabat beliau kan wis rawani. Setelah panglima ketiga ini kalau memang meninggal, maka panglima saya serahkan kepada orang muslim. Siapa yang dipilih itulah yang jadi panglima. Oke. Ternyata benar. 3 panglima yang ditunjuk oleh Kanjeng Nabi itu pada akhirnya meninggal. Lah aneh saat durunge peperangan itu terjadi, sakwuse Kanjeng Nabi ngumumno, sosok sahabat nek mboten lepat asmane niku Abdul bin Wahab. Ya. Niku kundur, niku nangis. Nggih. Nangis. Matur ning gone ditakoki kalian bojone. Kenapa jenengan kok nangis? Wau niku Kanjeng Nabi ngumumno nek aku kuwi dadi panglima tapi pada akhirnya kula meninggal. Sing wedok ya seneng. Lah napa pancen winginane awet wingi kan jenengan nggih pancen karepe kan mati napa? Syahid. Berarti kan jenengan dipun sebadani pengira. Kok saiki kok malah nangis? Ya dadi wong wedok zamane Kanjeng Nabi koyo ngono, bojone ape mati ya seneng sisan. Ya saiki mbok selingkuhan.
Tapi sahabat beda zaman Kanjeng Nabi karena kepentingan Islam. Lah ternyata sing jalan niku matur ning ngene. Iya, bener. Aku seneng nek mati saya. Tapi sobene gene swarga, kira-kira aku bisa ketemu Kanjeng Nabi nek apa? Dadi sing susahne iku. Ora kok mati syahid iku. Tapi di sini sana kira-kira sobene gene swarga iku apa? Bisa ketemu kalian Kanjeng Nabi Muhammad. Akhirnya kapundhut aja. Kapundhut dalam keadaan syahid karena sudah ditentukan Kanjeng Nabi wis teknas Kanjeng Nabi. Wonten malih sahabate Kanjeng Nabi kuwi angger kumpul kalian Kanjeng Nabi niku nyawang wajah Kanjeng Nabi tenan. Sawang iki wajah sapa sawang tenan. Akhirnya Kanjeng Nabi takok, awakmu nek nyawang aku koyo ngono kenapa? Corong Jawa ya, corong Jawa. Jawabane sahabat ki ternyata nggih, kula teng donya niki ajeng muas-muasake nyawa jenengan. Keranten benjang nek teng swarga kula boten angsal jaminan saged kembang kalian jenengan. Dadi susah sahabat iki kira-kira sok ben ning gone swarga ora kumpul Kanjeng Nabi. Ya, jadi kenikmatan yang pertama yang paling tinggi itu adalah iso ningali Allah Subhanahu wa taala. Sing kedua, iso kumpul kalian apa? Kanjeng Nabi. Ya. La yaqul lama ruziku minha min samaratir rizqan qalu hadzal ladzi ruziqna min qablu wa utubi mutasyabiha. Iki kenikmatan-kenikmatan sing kaitane karo buah, nggih. Ya terserah sampean mila sing kenikmatan model niki nggih monggo, karena ini juga jatahe ashabil yamin. Ya, ashabil yamin. Walahum lan iku tetep kedue alladzina amanu fiha iku tetep ing dalem al jannat azwajun utawi pira-pira bojo minal khurri saking bidadari wa ghairiha lan liyane al khur mutahharatun tur den suciake minal haidi saking haid wa kulli qadarin lan saben-saben kotoran wahum utawi alladzina amanu fiha ing dalam jannat khaliduna iku langgeng kabeh makisuna tegese netep kabeh abadan ing dalam selawase la yafnuna ora padha rusak sapa alladzina amanu wala yakhrujuna utawa wala yukhrajuna lan ora ditokake kono sapa alladzina amanu. Di antara kenikmatan meneh wong-wong sing mlebu swarga yaiku lahum fiha azwajum mutahharah, duweni bojo pirang-pirang ya resik-resik kabeh. Entah itu dari hurin in yaitu beda dari ataupun yang lainnya. Tapi yang jelas ngene lho. Wis pokoke sampean saiki duweni bojo elek-elek ora apa-apa nikmati tenanan. Iki tenanan iki. Mbok piye-piye no bojone sampean sing sangka donya itu yang paling istimewa ketika nanti kita di surga. Meskipun Allah Subhanahu wa taala itu nek nyifati huril in ya, bidadari, itu amat sangat istimewa. Ya, di antarane huril in itu seandainya nginceng donya, iku donya sak ngalam donya iku padha kabeh. Ya. Iku huril in. Yo ayo nom-nom bar sampean keloni iku dadi perawan neh. Ini dunia kan rasa kaya ngono. Iso kaya ngono genah. Yakin ora pengen mati ya ini. Ora iso. Tapi ning gone swarga boten nggih. Mulane ning gone Al-Qur'an disebutno uruban atrobal li ashabil yamin. Dadi perawan-perawan meneh. Dadi ora ono wong tua terus mlebu swarga gak ono. Tetep wong sing mlebu swarga iku apa? Nomor. Engko nek bar sampean kumpuli, engko ya balik apa? Perawan meneh. Sampean kumpuli ya balik perawan. Lan jatahe kita sebagai wong lanang iku ora mungkin siji tok. Lah yo umpama sampean ngene donya sedene bojo siji, jatah urip ini ku ono. Jatah bidadari itu ada. Di antara salah satu contohnya Kanjeng Nabi nate ngendikano wong sing kuat ngempet nek arep ngamuk nggih. Sampean pas arep ngamuk bojone sampean pas arep ngamuk anake sampean. Kok kuat ngempet? Utawa sampean arep ngamuk tanggane sampean, gara-gara nglirik bojone sampean ya. Sampean kuat ngempet nggih, kuat ngempet. Iku nek cara dawuh hadis nek terangno jatahe 70 bidadari. Iku durung ngitung bojomu. Tadi umpama 70 tambah 1 wis 71.
Nggih, iku banget enake. Banget enak. Iku durung nek sampean nggih. Iki nek hadis aku mau nerangkan ngene hadis mawon nggih, bukan hasil pemikiran saya betul nggih. Jadi sampean nek arep mlaku-mlaku iku wis naik kendaraan. Naik kendaraan, kok rombongan sampean wis pirang-pirang. Dadi bayang mawon sampean koyo raja duwe prajurit akeh. Nggih, prajurit akeh. Lah kok ning gone swarga sampean yo ono tempat reuninan iku ono. Mulane antara ahli surga karo ahli surga sing liya iku saling ziarah. Tadi sampai pengen reuninan jamaah tafsir Jalalain. Itu iso ae. Ya sampean ora usah bayangno terus ning kono terus apa pogelen mboten nggih. Karena napa nggih? Sampean mangan sak wareg-warege nggih. Sampeyan cara gampangane ngumpuli bojo sak kapoke sampean. Iku tetep mboten pegel. Karena kenapa? Sampeyan nek nggone donya iku kekuatane sampeyan ngumpuli bojo, iku kekuatane wong lanang siji. Tapi sekali kita sudah masuk ke dalam surga, kapasitas kita, kekuatan kita itu 100 lelaki. Jadi nek kumpul karo bojo lagi sepisan sepindo, iku ora ngefek. Nggih, eleng-eleng ya. Enak ta ora ibu swarga. Ngene kok isih ora minat, isih maksiat wae banget. Kayak tadi kan bojo sama lagi. Lah sampean iku nek dahar, ya, iku ora mungkin sampean nguyok utawa ngompol utawa berak itu. Keranten apa nggih? Daharan ning gone swarga nek sampun kita dahar, sampun kita dahar. Iku mentok siji glegen. Engko nek sampean glegen pengen mangan nek. Ora lesu mboten lesu ya. Sampean muangan saakeh-akehe glegen. Engko pengen mangan nek. Mentok-mentok kene ora dadi glegek nggih. Biasanya dadi keringat. Tapi keringetnya ahlul jannah iku kan wangi-wangi. Disebutna ning hadis rihuhum karihil miski. Gondone penduduk swarga iku koyok gondone minyak misk. Saking wangi keringetnya. Jadi sampai ora usah kaget ketika Kanjeng Nabi nggadahi keistimewaan keringetnya wangi. Soalnya sampai ning gone swarga iku ya mbok piye-piye keringet kita ya apa wangi. Jadi sampean sampai ning gone swarga bojone pirang-pirang ora mesti siji. Terus meneh di antara keistimewaan bojo ning gone swarga iku mutahharatun minal haidi wal kulli qadari. Dadi ora ono bojo rembes iku gak ono. Khair gak ono. Mungkin mbok piye-piye kotoran, ketah mbok piye-piye apa? Kotoran. Lah surga iku ora mungkin dikotori. Nggih. Mulane aku ya pancen gak setuju nggih, pancen gak setuju. Ono sing ngarani rokok kuwi uyohe iblis ning gone swarga. Dadi wit akhirnya dadi wit bakor terus dadi apa rokok. Lah ya surga te uyohe iblis karepe piye? Cara hadis kuwi ora mungkin swarga te uyohe. Nggih. Kok mlete men iblis. Dadi aman wae, rokoke terusno. Mumpung ning gone apa? Donya mutahharatun minal haidi wa kulli qadarin. Ya, suci saka haid, suci saka kotoran. Ya ora mungkin bojone ngene swarga miso-miso. Sampeyan ning gone omah kadang lagi duwite wis bojo, pancen ya wajar lho. Nggih. Pancen gawane wong ning gone dunya iku ngamuk. Nggih. Saya dina omah telek-telek tek omah bojone lho. Apa meneh sampeyan. Repotine sampeyan ora anteng ora. Ya tetep gremeng ora dadi tetep gremeng. Saya dina omah tek seneni bojone kuwi meneng. Alasannya beliau sederhana. Aku ora mungkin balas bojoku. Anakku sing lahirno bojoku. Sing ngrumat mulai cilik anakku iku bojoku. Sing nyucekno bajuku ya bojoku. Sing masakno aku ya Bu. Semuanya itu sebenarnya tanggung jawab, kewajibanku. Tapi sing nglakoni ternyata bojoku. Aku apa nyeneni bales iki ora ono. Iki sekelas Sayyidina Umar. Lah bojone sampean kok ora Sayyidina Umar. Dadi bojone sampean ngamuk, sampean bales. Lah umpama imane kita kaya Sayyidina Umar, mungkin ya ora apa? Ora wani balas, nggih. Mutahharatun wa fiya khalidun sing terakhir yaiku wa fiya khalidun. Mereka ning gone swarga iku apa? Langgeng. Dadi ora rusak. Nggih. Jadi memang sing bener-bener kekal iku Allah Subhanahu wa taala. Lah nek sampeyan ning gone swarga itu dikekalkan. Cara bahasa Quran.
Mulane ketika ahlun nar penduduk neraka wis mlebu neraka, pancen jatahe dene manggon ning neraka, ahlul jannah wis mlebu ning apa? Swarga, nggih. Iku dawuh Allah Subhanahu wa taala, khuludun la maut. Sampeyan kabeh langgeng ning gone neraka dan tidak ada kematian. Karena maut, kematian itu makhluk. Yang namanya makhluk itu mungkin dimusnahkan oleh Allah. Karena sebenarnya kematian, kehidupan itu sama seperti kita. Kita itu ya makhluk, kematian itu ya makhluk, kehidupan itu ya makhluk. Kalau kita mungkin binasa, maka kematian juga mungkin apa? Binasa. Sehingga ketika penduduk neraka wis manggon ning neraka, penduduk swarga wis manggon ning apa? Swarga. Iku engko dawuh Allah Subhanahu wa taala, khuludun la maut. Sampai wis langgeng kabeh ora ono kematian. Jadi asline ora abadi, cuma diabadikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi sadhe mawon nggih, dadi sampeyan saudara kita calon-calon ahli swarga. Wis sergep ngaji berarti calon swarga ya. Piye-piye ngaji ora mungkin riyadul jinan. Wa hum fiha khalidun lan kabeh makisun abadan la yafnuna wa la yukhrajun. Wa nazala raddan liqaul yahud wa akhir. Maulana salli wa sallim iman